dosa-dosa. Oh, ngeten iki dosa mboten angsal kali kula dilakoni. Nek wonten ulama jaman biyen niku nek nguruki niku biasane lewat pujian. Nek tenggene Surabaya sebelah wetan biyen niku wonten pujian ngeten. Eling-eling eling badan badan siji dadi susah ati ana donya gawe dosa nang akhirat dipun siksa astagfirullah nyuwun pangapura sekatae dosa kawula sinten pangapunten yen boten pangeran kula Allah agung pengiling iling shalawatan shalatullah Rasul.